Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adadama fi ilmika sholatan taimatan bidawa min mulkika amma ba'du. Qad qala Allah Ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basyir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Donga madang. Ngoten nggih. Niki donga sing paling ampuh. Pokoke angger bar ndonga niku yuk madang wareg. Leres. Syahadatul kurama masyayikhinal Aisyah. Kunjuk katur bepunden kita para alim, para ulama, para masyayikh linanggung panjenenganipun Bapak Kyai Mutakin ingkang kala nembe sampun atur ujangan dateng kita sami. Muga-muga kita saged nindakaken. Allahumma amin. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing Kukuban Gajian Bang mriki. Nek kelurahanipun derek pundi? Oh Kali Anggrek, tasih Kali Anggrek nggih. Kecamatan nggih Kali Anggrek. Ingkang rinten dalu para bini sepuh punika tansah ndonga nyuwun dhateng Gusti muga-muga putra wayah nduriyah kita sami linanggung khususipun putra wayah nduriyah wonten ing Gajian umum wonten ing Kali Anggrek. Allah nakdiraken dados zuriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Pangemban pangbatipun praja satriyanipun negari. Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, Ketua RT RW yang tansah kita hormati. Panitia penyelenggara dalam rangka pengajian selapanan nggih Bu nggih. Ingkang mugi-mugi selapanan punika waget nuntun kita sami, waget beto kita sami gesang wonten ing alam donya niki saged seimbang. Artosipun seimbang yo kadang ati pikiran senengane mung mikir donya tok-tok ning muga-muga karo iso mikir akhirate. Nggih mboten? Selapanan niku lak sing dirembug mung bangsa kerat. Bangsa napa Bu? Bangsa kerat. Akhirat. Melu-melu. Sing kadang-kadang kaya awak dhewe iki mung nyambut gawe tok-tok. Ya kala-kala ngrembug ngibadahi. Nggih mboten? Lah, adanya selapanan niki memang satu-satunya jalan atau perkara atau kumpul awake dhewe itu
untuk adanya keseimbangan. Nggih napa mboten? Selapan dinten niku nek mboten klintu pinten dinten to, Bu? Pinten dinten, Pak? 3 doso gangsal gajal niku. 30 dina gitu. Awak dhewe wis sibuk le mikirke donya bahasane nggih werna-werna. Mikir donya ki ana sing mikir bojo, mikir anak, mikir gawean, mikir selingkuhan gitu. Ya ono kan. Mikir le arep nggawa bojone tangga bareng. Manyan wong saiki ki do bedudak ora karu-karuan. Ning tetep ono nggih mboten. Mikir le arep nges pokoke warna-warna lah kadang ngasek arep nggarong, arep ngutil bareng. Warna-warna. Yo tenan Bu, nang alam donya ki menungso niku warna. Lah awak dhewe keton le apik, keton le sip niku lak tesih ketutupan sifat rububiyah Allah Subhanahu wa taala, kawelasane Allah ngono lho. Ngomong jenengan nyawang kula ngono jarene yo. Saipul ki kiai. Niku lali kayak ketutupan gitu. Ketutupan sifat welase Gusti Allah dilalah kula njuk nyandang tiru Pak Yai Mutakin jas-jasan serbanan itu dadi keton sangar itu. Upama kula kayak nganggo kaos bal-balan tak kira ya karo sepatu bal sampean kepethuk kok Saipul gemblung jadi jane menungso keton apik ki lali mung keton gek ditutupi karo rahmate Gusti Allah. Alhamdulillah nyatane awak dhewe niku ya cara sing jenengan mon saged menggalih mboten masalah perkara sing awak dhewe keton-ketone apik niku jane nutupi perkara Allah kok nggih mboten estu Bu. Lambe menger-menger niku ya nutupi idu. Ora hehe iki temenan lho. Sungur le keton menor-menor ya le nggo gawe dalan umbel. Ngene mboten. Sing apik yo apane? Kuping ditindik. Wis are nukokke suwenge ngasek 10 gram. Ana sing kene 10, sing kene 40 gram itu miring. Kata apik niku ya kuping ya jane ya jerone isine kopok nggih mboten. Wis to napa mawon. Kadang kula ngomong karo kanca-kanca sing tesih do pikirane ya kaya kula barang kula mung kanca. Wong nom-nom kadang-kadang nek ndelok wong wedok mlaku saka mburi niku lak nuwun sewu nggih. Bokonge milih mlaku set ngene iki lak keton apik gitu. Aning janjane kuwi lho ya nggo nutupi entut ngono. Masyaallah. Niki lho, sing metu saka nggon awake dhewe iku ora ono sing apik kabeh, nggih mboten? Ora ono. Wis to, ora karo-karuan. Sing mata keton apik ngono tangi turu ya loboeng. Lah wis warna-warna yu. Apa meneh sing daerah ngisor kuwi rawan. Alah wis ora. Wis nggon wadon wong wadon meneh tambah ngeri meneh, Mas. Ono kecape barang. Wis rawang dibuka. Umet. Mila anane selapanan niki estu monggo. Dipun legakake, nggih mboten? Ngono lho. Wong kadang-kadang nun sewu Pak Kiai Mutakin. Selapanan rada bengi sithik ngono, ngesuk ki malah glendeng kiyaine. Alah dobleh. Kesuk-kesik kewengen ngono. Pol-pole arep nyambut gaya rasa-rasen ya masyaallah. Wong 35 dina wis gawe werna-werna. Selapanan orang nganti sedina sewengi lho. Iya toh? Wis do merem wae. Ning ya ora apa-apa. Ning ati-ati lho nek ngaji kok wis lende-lende mung merem. Kuwi nek ngendikane Imam Ghazali 3 dina meneh. Datangi malah setan ya ini. Lah ya pitik kan wis merem-merem ngono wae. Gitu. Setelah merem-merem pakane seradian lah 3 dina meneh. Bahaya. Mulane kula niku njagong
Teng pundi mawon mboten nate kula niku ngasek jawang teng kursi nu saya Pak mutane. Kula lindi-lindi mboten ngati. Mboten kula. Soale samar. Kula jawang ngenten iki mesti. Ngaten iki lho, men rada mbok menawa nyawane iki men rada jejeg. Lindi-lindi muni yang kleset. Bubar karo-karuan. Mila estu. Lah, sasampunipun kita sadar, timut-timut estu lho niki lho. Timut-timut estu. Selapanan niki kanggo damel napa? Keseimbangan. Nek mboten kelintu nang mekajenge dipun leresake Pak Kiai Mutakin. Nek mboten kelintu niku dawuh paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku kula tesih wonten nganu nggih. Ucapan nek mboten kelintu niku muga-muga nggih mboten. Sale kula kiambak niku jane mboten ngalim, mboten bangsa ulama nggih mboten. Bangsa kiai mawon sing kiya-kiya karo kiyu-kiyu. Mung tukang hiling-hiling. Anjuk cara upama kok kiai kula ngeten iki kok maca Quran hadis kurang paseh nyuwun ngapura. Nggih nggih. Tenan wong kiai niku kan kata Jawa, katane wong Jawa. Budaya Jawa ngono lho maksudin. Mula kiai niku nggih werna-werna Pak Mutakin wonten Kiai Pasopati niku jar malah panah niku. Kiai Kopek niku kerise Sri Sultan Mangkubuwana. Malah ngen kiai mbak niki Magelang ana kiai sing cok nggo sul pasel piye Kiai Langgeng. Ngajal Kiai Langgeng kon ngadis kono nek iso. Nah, wonten melih lho yu. Nang Solo ki malah ana Kiai Slamet mah kebu gajal ora karo-karuan. Lah niki lah dawuh Kanjeng Nabi niku nek mboten kelintu wa'mal lidunyaka. Kaka annaka ta'isyu abadan wa'mal li akhiratika kaka annaka tamutu ghadan. Ngoten niku lah. Wis manane ngene iki yu. Kowe iki urip nang alam donya nyambut gawe yo. Dadi wong urip iki kandha nyambut gawe sing nom-nom ke jodoh keset. Macah nom dolanane ngeslot wae. Nalare. Iya to. Uteke iki kepriye? Karena mang do mecicil kandhane mecicil. Gelut yo ayu. Mangkel anggere kandhane angel. Nek kula nu tepete tantang gelut yo wani ngono Pak Muntah. Wong urip yo sepisan kok. Temenan iki. Wis do leren le ngeslot. Ora ana cerita wong sugih mergo judi dadi kere pirang. Tenin iki. Ora ana wong sukses mergo judi dadi bangkrut ya pirang. Nyambut gawe wong urip nyambut gawe. Ngono lho. Ning kadang ana sing mangelke Pak Mutakin. Ngeslot ki nyambut gawe kok dobleh ngono lha. Bajingan meneh sampluk sisan. Nyambut gawe nyolong barang nyambut gawe. Ya sing apik ngono lho. Maksud iki lurus sing apik. Nggih mboten? Sing apik. Ngono sing halal, sing ora melanggar syariat, ora melanggar napa hukum agama, hukum negara. Allahumma nek dulur kali anggrek mboten nonton. Allahumma amin. Wonten judi niku ora ana cerita-ceritane. Ngeslot niku tetep judi niku. Niku larangan agama, larangan negara, eling-eling. Wong kula cok matur mriko-mriki ngasihan. Judi kuwi jawabane mung ngek, mung napa? Jajal jawab. Judi. Nah, temenan ora? Mak ngek to. Durung dipecet wis mak ngek ngono. Baleni yo. Judi. Tetep ngek ngono. Nek kono nek arep ambo iki tekan subuh ngak tok. Payah. Mula nyambut gawe ayo sing nom-nom ki nyambut gawe. Leres mboten? Niki penting, Pak. Saniki kadang-kadang cah nom-nom sakniki kon macul gengsi. Nggih mboten? Kon tetandur ora gelem. Kali angkrik niki bumi sing baldatun thayyibun wa rabbul ghafur. Allahumma tanduri apa wae lah insyaallah urip. Temenan. Luwih-luwih gelem nandur apokat. Ngoten lho. Angger aja nandur maksiat. Nandur apokat wis ora-ora monggo lah ditanduri, dipaculi, mbuh apa sing ditandur
nggo gawe bekal untuk apa? Tahan pangan. Nggih napa mboten? Pertahanan pangan. Ngono lho. Telo-telo ceblokke dan lain sebagainya. Wong kadang-kadang kula ku nek ndelok tanah do bero ora tanduri apa-apa jane kula yang bededeg ndelokaken ku. Temenan. Lari nem sakniki niku nek kon macu lho angele jamak, Pak. Ning nek wis cara upama nandur lombok njuk lomboke larang. Lah, karo duit iki mekiklik ngono lho. Ya nek karo duit mekiklik ya gelem nyambut gawe. Nggih mboten? Wis to nyambut gawe. Sak gawe-gaweane. Lah perkara hasile kuwi wis engko Allah sing paring. Alhamdulillah. Jadi kau nyambut gawe kaya arep urip salawase ngono lho Mas. Ora dadi cah nom bengi mung dolanan HP, awan gaweane micek. Lah. Nek ana wong kok bengi mung dolanane HP awan gaweane turu, kowe dudu sifat kasatriyan kali angkrik, ning kowe janjane kelakuane codot karo lawa. Ngono, ya yo ya. Wong asline nek gelem jujur ya Mas, rungokno iki Mas. Wong tuwa ki nek duwe anak wis gedhe kok gaweane mung kluyuran, awan gaweane mung turu, kuwi jane wong tuwa kuwi mbededeg. Nggih mboten? Mbededeg. Nek niki canono mesti walah Saipul Dubleh. Mesti ra cocok wis ini, mesti mungsuhan atine mesti yes. Awas ya mungsuhan. Mungsuh karo kula ki njuk modale apa? Ora ana modale Kang sampean. Temenan kula ora piye-piye niate kula ki nggih supaya ayo generasi pemuda yang berada di Kaliangkrik untuk menjadi nuwun sewu bahasane iki biar menjadi bahasa yang lain contoh bagi kecamatan-kecamatan lain. Allahumma lho pemudane Kaliangkrik do sregep-sregep ngono. Temenan semoga-moga alhamdulillah sak nyambut gawe ini lah sing penting halal. Ning wa mali akhiratika aja lali karo akhirate. Nggih mboten? Lah sakniki nuwun sewu meneh Pak Muntakin. Salat jamaah niku survei membuktikan. Ayo, engko sing gelem salat jamaah kan sing umure 50, 60, 70. Bahkan iso malah mung 60, 70, 80. Kuwi rata-rata. Canom niku nek kemuni jamaah mun wah embuh. Kaya kok arep kecekel narkoba. Mula niki masjid wis apik kaya ngene Mas. Nggih mboten? Masjid wis apik kaya ngene, ayo pemudane yo ikut andil lah. Kita bentuk BKM, Badan Kemakmuran Masjid, nggih mboten? Irmas Ikatan Remaja. Sapa meneh sing arep ngopeni masjid nek ora pemudane. Nggih napa mboten? Iya. Paling ora apa meneh niki meh dumugi wulan ingkang mulya bulan suci Ramadan. Niki penting. Do mulai wis sing urung iso mbilali iki genono wulan iki kan gek Rejeb njuk ruwah terus ana 2 bulan lah nggo gawe do ajar dhisik njaluk catetane Mbah Yai Mbak Muntakin monggo njaluk ajar Bilal catatan Bilal nggih mboten engko Ramadan iki salat tarawih iki sing bilali sing nom cocok sing tuwa pensiun pun tenan ngenjang sing tuwa pensiun sing tuwa ora mang deham-dehem pensiun nggih mboten demenan wis teko sing sepuh niku iktikaf ngoten niki lho men dirungokke nang condong tua ngono pengeras suarake tegak ngono lho sallu sunatan darwiru aidin jabadan rahimakumullah jabari gaya ngono lho kok kaduan nganu gajian wis mulai traweh Bilal tetep tuwa wae. Halo, grek jengkangke. Leren yo, Mbah. Nggih pun mboten mung Bilal tok, khotib barang nika. Nggih mboten? Wis pokoke kabeh gajal cah nom ki kudu do ajar. Ngoten muadzin. Oh, Jumatan yo sing ngunggahke Jumatan wong sepuh.
Akhirul muslimin azumratal mukminin arake makomola. Sing nom do udut nang nggon kuwi pelataran masjid. Kae apa kae? Oh, ndare ora ngerti wong. Wong aku nek Jumatan ki cok keliling panjenengan. Aku wis tak kula yakin menate, nderek Jumatan mriku nate. Asli ning ora paham to. Ora ngerti. Wong kula le nderek ten mriki Jumatan kathok dawa, ya nganggo klambi biasa, ning nganggo model kaya pet ning mboten pet. Ora do paham. Sing nom renteng-renteng nang iki ngentekke lintingan. Jane kowe ora tak sampluki kali nih. Wah ning geger iki urusan iki. Sik kapan-kapan wae aku diundang tak omprenge ngoten lho. Ning ora tau diundang. Jangkrik menawa aku. Asem iki kapan iso ngompreng cah nom-nom gajian ki yo ngene. Tak encem munanku. Kok dilalah oleh info ngaji selapan gajian. Oke. Langsung gas ngono. Wah temen aja Mas. Nalika wis ana khotbah ki ora mangdo udut. Ana khotbah kok malah nang serambi masjid ana sing genang nuwun sewu ambal-ambalan masjid parpor nalare iki lho. Pas pacoy ora ini memalukan ora. Alhamdulillah ya muga-muga sus ngutut kurang Mas ya. Temenan kuwi. Wong khotbah niku nek mboten klintu Mbah nggih. Niku kan minangka gantine salat zuhur sing rong rekangat. Mongso ibadat gek salat kok sampean gen nglinting udut wae cuk. Nalare kepriye? Ngesuk nek perlu niku ambal-ambalane gempur wae. Men ra udut. Mangkelake kok. Ini gitu menan iki muga-muga pun ayo sing nom-nom tandang. Nggih mboten? Temenan niku. Wah munggah ke Jumatan muadzin cah nom kan keton tegak. Hasyirul muslimin jumradal mukminin rahimakumullah kan tegak. Nah ono meneh so 1 bulan nutuk lho padahal lho. Apa nggugah sahur. Nggugah sahur kok wong tuwa jam 3 bengi. Ayo suwanten iki kucing kerah, Ban. Karo ndrojot-ndrojot. Ewo aur sing nom ki nalare mboyo sing nom-nom ki mboten nek cah nom kan rada cetha bapak-bapak ibu-ibu kaum muslimin muslimat gajian sekitarnya sudah jam 3 sahur ora aur oh ngeri lah nggih to rondo-rondo digugah rondo-rondo sudah jam 3 wayahe ngejangan alah ambok arep digawe guyon kaya napa nek cah nom ki tetep semangat anggen kula ki ana ning gugah sahur kaya dilagokke banci kae sahur guys mbate sampluk nek ya tetep apik wae cah nom ne ane wong tuwa jan ora pesetok wong kula wis tau anake kula malah gilapen krungu ngaur ngono aturang wae mbok aturang wis muga-muga ya Mas ya ini untuk adanya keseimbangan karena kita biar tahu dan yakin sesudah adanya selapanan ini tambah ngilmu tambah pengetahuane agama ngene mboten leres deh yuk tambah sadar minimal ya tambah sadar lah yang teristimewa ketoni sepele tambah iso nata ati wong jenengane ngaji kuwi ngatur jiwa cocok mboten kira-kira matur ora ki rebanane muni mboten to niku jane ora rebanane muni wae apa arep udut wae nek arep udut ya wis apik udut merem badrok turu ngono ya apik ngono wis apik ora nggo bantal sisan ya nek muni aja nek akeh yo bareng-bareng ya selawatan barang ya semoga-moga mengini iki ora do ngantuk ning intine hidup niku agar ada
keseimbangan. Karena apa? Kita hidup di dunia ini hanyalah sementara. Ojo mung luruh urip sing sementara. Sementahun nih dilalekake, bahaya. Lu nang alam donya ki lak alah nuwun sewu Mbah Yai, nuwun sewu tapi nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Niki sing do rawuh teng mriki kabeh niki lho. 100 tahun meneh wis krokoti tikus. Pangan tikus ana sing dipangan, wis sing cethoke mesti dipangan rayap, kali dipangan singgat. Nggih mboten? Ngono dadi wong ayu barang ra semang kemayu. So nek mati ya padha wae bokonge pangan singgat kremus. Gaya. Oh pele sing amoh-amoh dhisik ndarani kok ngarep ini kremus. Nah, iki kentek ngene. Mau iso ngene-ngene, Bu. Mosok iki iso ngene-ngene oke pangan singgat ngeyel. Bokonge kremus. Mulane nek karo adus kita yu sing do sing nom-nom kae karo mikir lah karo pangan singgat. Nyengkek nganu ki ngresiki panganan singgat ngono lho. Monggo cara mikir tekan kono barang. Ra cecok. Hidup hanya sementara. Satu wong urip ke nek ndelok penelitian ya. Kula niku gadah penelitian Mas. Gadah kanca tukang teliti ngono. Peneliti go internasional niku kanca kula saking USA Amerika. AI namanya. Wong urip niku lak mung 3 zaman, 3 mangsa. Nggih mboten? Iyalah, wong urip iki mung 3 mangsa, arep kaya ngapa mung 3 mangsa. Siji zaman yang sudah kita lalui niku namanya masa Allah ngono. Kacau ya masa Allah barang ana masa Allah. Masa lalu. Nggih mboten? Dah masa lalu biarkanlah berlalu. Dek Saiful dalem. Ya nek ibu-ibu kan lusik kali kula Dek. Nek kalau Pak Kiai ngudaken ki Pak ngono lho. Aja dicampur aduk. Wong umur kula ki nek tak delok nek ora 19 gak 20 ngayal. Dek Saiful dalem. Lah untuk mengsikapi masa lalu sing paling istimewa napa? Pun kula aturi prisa. Paling istimewa untuk mengsikapi masa lalu kuwi perbanyak wae membaca istighfar. Paham ora niki Bu? Astagfirullah. Lho kok istighfar toh? Lah iyalah karena masa lalu kita awak dhewe kudu yakin nek dhewe iki masa lalu ini kakean tuh dosa wong jenengane wae menusa menus kakean dosa ning ora rum niki wong kakung-kakung ngaji ngadep senek udat udut ngono pecinang jas-jasan sarungan munrak manruk alah nah ya dosane akeh padha kok Kang namun kita tetep dosa apa cok goroh karo bojone lah ana apa rayu wonge ya teka apik nang isor nang panggung muni nang panggung urusan gedhen lho. Ayo kadang takoni sing wadon duwe duit mah ora ana duit wae lemuni ra duwe duit ngajal kuwi dosa ning begitu metu tekan pertelon dilalah kepethuk srirandane slamet nah tuwa-tuwa dadak mie ayam barang karo rondo nang kali angkrik ora ketap-ketip Kang ngono nyong nderang ngerti wae wah selingkuh wah tuwa kok selingkuh barang nggak sing nom wis ora patek ning jenenge perselingkuhan ora pandang nom ora pandang tuwa kok ya beruh panjenengan nah soalnya tuwa ya karo tuwa kuwi kok ya ing nom ya karo enom ajan jangkrik jan ning wong tuwa ki malah cok nguduk lho malahan lho ora ngati-ati Mbah ora aturan ya oh yo iki aja yo anggap iki cah nom kabeh ora ha wong tuwa ki malah cok tekan nggon tondo poin langsung mendarani kok wis ora genah wae langsung poin wae
Wis muga-muga dodoke maca istighfar yo. Sareng nggih Bu nggih. Oke. Astaghfirullah Rabbal Baroya. Lagune baru. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafi'ni ngamalan sholihan ngamalan makbulan. Yuk astaghfirullah Rabbal Baroya. Astaghfirullah innal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafi'ni ngamalan sholihan ngamalan makbulan. Sareng buka. Astaghfirullah Rabbal Baroya. Bismillah. Monggo Bismillah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihan amalan maulan. Ya Allah Gusti, hamba sadar diri ini tentu hamba tak pantas berada dalam surgamu. Ya Allah, hamba sadar diri ini tak pantas untuk senantiasa berada dalam surgamu. Namun hamba ya Rob tak kuat sakitnya raga. Namun hamba ya Rob tak mampu panasnya neraka. Astaghfirullah Rabbal Baroya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihan. Satu lagi ya Mas. Ya Allah, hamba sadar diri ini hidup setiap hari hanya bertambah dengan dosa-dosa. Ya Allah, hamba sadar diri ini setiap waktu umur hamba hanya bertambah dengan dosa-dosa. Hamba bersimpuh ya Rabb memohon ampunannya. Hamba bersujud ya Rabb memohon ridhonya. Astaghfirullah Rabbal Baroya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihan amalan makbulan. Sallu ala
Oh oleh-oleh melih. Urip niku dokele maca nek mboten kelintu Bu. Waosan istighfar niku setunggalipun amalan sing mboten bakal dipun tolak dening Gusti Allah. Niku tenan niku. Sebab Allah niku rikuh nolak penjaluke ngapura hamba-hambane niku Allah malu guys. Lho Gusti Allah kan Rahman Rahim, Ghafuru Rahim. Nggih mboten? Zat sing welas asih, zat sing ahli ngapura. Sapa wae iki tetep nek njaluk ngapura di ngapura. Wong Gusti Allah ki sifate pengapura. Mosok dijaluki ngapura ora gelem ngapura. Mula dokae maca istighfar. Nah, nggo kae mantep-mantep meneh. Piantun maca istighfar niku tidak seolah-olah hanya untuk memohon ampunan dosa lho yuk. Nek mboten kelintu niku wonten dawuh ngeten iki. Man aksara minal istighfar ja'alallahu lahu azza wa jalla min kulli hammin farajan wa min kulli dhaikin makhrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib rawahu Ahmad wal Hakim. Sapa wonge sing gelem ngakeh-ngakehke maca istighfar nek gek susah arti ganti bunga jos niki yo. Nek awak dhewe lak mboten Kang. Apa meneh wong wadon-wadon kae angger susah gek wae setipar. Istighfar ngemenan angger susah gek wae istighfar. Wong angger gek susah kali istighfar kasih nangis-nangis astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ana apa ya ana apa muga-muga dosane di ngapura sing sabar. Aku gek ora kelingan dosa. Hai. Lah maca istighfar kelingan dosa ki ngopo? Hatine aku gak susah, tenan gak susah. Ana apa? Ana apa? Bojone aku gak kedanen rondo gajian. Syukur. Wah, angger wis susah gak wae istighfar. Lho justru aja kaya ngono. Maca istighfar men ora do susah. Ngono lho yuk. Nek wis kadung lara untune mbok tambanono ki tetep cregut ngono lho. Nggih mboten. Wis kadung mules kok gawe wae ngombe obat cacing tetep mules kok yuk. Temenan ya. Dokae le maca istighfar. Siji nomor loro Gusti bakal paring kejembaran. Nomor telune rezeki dari arah yang belum kita ketahui. Lah, nek kula matur rezeki ngeten iki aja njuk langsung teng penggalih duit karo daharan tok. Kadang-kadang menungso ki nek bab rezeki ki mikire mung panganan wae. Ora yu, nggih mboten? Ora. Apa? Sregeping ibadah niku nggih rizki, tetep iman Islam ya rezeki, sehat ya jenengan korsine empuk-empuk nang dalem ngeten iki ane nek bokonge wudunen gajar. Yen jakonge susah-susah. HP-ne iPhone regane puluhan juta. Haning mripate rembesen gajal. Eleh ora hehehe. Grup rebana sing nom-nom kae manten anyar. Upamane ngundang kanca-kanca do kanca lawatan. Bengi malam pertama dilalah sing lanang anyang-anyangen. Ayo. Ora sida gembira. Muga-muga dodoke maca istighfar. Astagfirullah. Hal ngandi wong dhewe ki akeh dosane, wong wadon ya akeh dosane karo sing lanang. Ngono ora? Ana ora wong wadon sing kadang senengane maido karo sing lanang. Ngono ora? Lah delok kene iki sing lanang pucet-pucet ngene. Mangkel kaya wong lanang ki pancen korban penipuan kok ya Kang. Kayak pacaran takoni daleme pundi Mbak? Kula gajian. Dupli. Gajian ki ngendi to Mbak? Nginggil lepaskan kali angkrik Mas. Lha wae sik lanang Bali ki bengi tenger-tenger. Ana cewek gajian kok ayu. Tak takoni basa
Iki nek tak dadekke bojo mesti karo aku ngajeni. Lah penipuan iki jenenge. Tertipu wong lanang. Temenan dadi bojone. Lah, begitu sing duwe anak metu siunge. Sing wadon karo sulang. Sulang mung. Aja kaya ngono ya. Aja cok maido karo lanang, masa akeh lho. Temenan urip ki sing seimbang, sing lanang nyambut gawe, nek sing wadon ora kek nyambut gawe ya ndongakake. Cocok mboten kira-kira? Nek kula ngomong ngene iki lak mathuk-mathuk wae to. Iyalah, sing lanang nyambut gawe, jenengan nang omah ya nata-nata, resik-resik omah ngopeni anak otomatis. Nggih mboten? Ora semang malah melu pret-pretan ra genah-genah. Lah wong kadang cok ana sing lanang macul, sing lanang nyambut gawe, ana sing ngungsung watu, ngungsung bataku, ngungsung nggih werna-werna nyambut nang bangunan, ana sing nang pertanian gitu. Macul lah mah sing wadon. Wong lanang nek nyambut gawe yu full tak kandhani. Temenan keringet ngasih kena diperes, lambung ngasih karo pedhot-pedhot. Temenan lho, sing lanang nyambut gawe keringet ngasih kena diperes, kok sing wadone mah dandan glowing, kacamata ireng, minggat senam. Oh. Kaya ngono kok ya urip. Mbok ya nak lari ki dienggo. Ngapa mentelengi? Pancen kenyataane ya iya kok malah. Ngono malah ngopo. Oh, lanang gak nyambut gawe malah sewate malah 1, 2, 3. Uteke iki do ngene gemblungan ra waras. Nyong nek ngono kuwi semenep deloke Mbah Yai temenan. Ora seimbang ngene lho. Lemuni mene sehat. Lan yo nek sama sehat yo sing lanang modar kebejan. Apik ngono kuwi, heeh. Alah. Sing lanang ngenes ngono kuwi ndarani pasrine iki. Bededeg bali macul tak malah diomong, "Mas, apa to? Besok aku pokoke njaluk dhuwit 200. Aku 200 kok kemen gawe apa wong isuk arep nggo acara warna-warna, nggo gawe tuku legging gajal. Wong tuwa-tuwa kok leggingan. Arep leggingan nek tuh tetep eplek. Astagfirullah. Wis ora masuk, guys. Nek enom ngono disawange rada ana vitamine ya. Tuwa yang mengandung formalin. Wis ora karu-karuan. Ora apa-apa mau sing ngaji pakem karo Pak Kiai. Ngoten nggih. Saiki ora. Kula nggowe mau kula senengane wong guyon kok ya. Ya to yu. Aja cok ngawur ngono kuwi. Ngono. Sing lanang ra ndek dhuwit. Walah. Galake ra karu-karuan. Nek kula kadang cok ngomong. Ndelokke wong wadon ki ngajine cok rono rene cok sregep panjenengan. Alhamdulillah. Ugur sayange galake ora ilang. Mbok karepe kula nek wis ngaji rono rene iki tanjakake ngono lho. Ya ora. Ngaji rono rene ning karo sing lanang galake kok kethek angkrem malah. Semoga-moga dokae maca istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Pun ora rampung. Sing nomor kali kita hidup di masa yang sedang kita lalui. Jadi masa lalu, masa sekarang. Gini mboten? Lalu bagaimana di masa sekarang ini yang paling istimewa agar kita tidak coro luput ora kebangetan, ngoten lho. Perbanyak saja bersyukur. Urip ki teko dokai syukure, alhamdulillah. Ngono lho yu. Urip kok seprono-seprono ngangkluh wae. Mbok zaman kira ngangkluh ki dawane sak pasar kali angkrek ngangkluh wae ora ana fadilahe nggih mboten dokai syukure wae alhamdulillah ngono lho wis pokoke ya wong syukur ki ora mung alhamdulillah tok wong nek mboten klintu niku syukur niki modele werna 3 kok yu syukron bilisan memang niki syukur sing bangsa alhamdulillah karo ngendikan-ngendikan sing sae ngono lho kowe termasuk syukur ngomong karo sing lanang celekat-celekit
urip seprono seprene nang gajian mung tambah anak cocok. Nah ngono kuwi jenenge nglarake ati kok. Ngerti ya kaya ngene biar dipek polisi tidur. Wong kok ora ngilo karo getoke. Sok rasane iki lost control nek aku mbedhedhek soal itu. Ngomong seprene nggo anak tok. Aku ku mbiyen di pasar tentara, ya tentara karnaval. Pirang-pirang. Urip nang alam donya ki disyukuri, alhamdulillah. Ngono lho. Wong-wong urip ki mung sawang sinawang. Ngono lho yu. Urip aja njuk mikir wah ning ya ora. Meso nek dipek wong sing usahane rono rene duite pirang-pirang ya meso ora meso-mesoan arep sing lanang ki usahane rono rene upamane ning duwe penyakit stres gajal sampean diamuk bendina gajal gelem ngono kuwi lah duwe jabatan tinggi aning temperatur engko angger salah sepatu sampluk alah ora bojo tidak malah mati ayo temenan kok yo nek cerita nggih mbuh tenan mbuh ora tapi lho yo nek critane ana kabar kanggone wong wadon sing dise legan-legan nom-nom kuwi nek kepengin bahagia uripe kepengin happy kuwi critane nek diwayuh kiai promosi kepriye Mas ya mbok menawa kok ya ngono malah sing ora payu edol nang kali angkrek ya ya mbok menawa ora malah mumet pusing oke syukuri ya yo ya pokoke disyukuri alhamdulillah ngono lho lisane iki lek ngomong ngendika ngati-ngati ngono lho salamatul insan bi hifdzu lisan selamate menungso sebab bisa ngreksa marang lisane ning lak kadang mboten Mbah Yai wong urip kon maca Quran ngakune wis kuwur kon maca selawat jarene telat kon maca mau apa kae setipar istighfar aras-arasen nek muni maca tanggane lha khusyuk ngono lho iya ngaku ra sing cok glendeng wonge ora nuwun sewu lho cara lanang karo wedok nek sing cok akeh glendeng iki tetep wong wedok Pak ora semang cerewet yo wong lanang iki kula dhewe ra pernah langka mulane wong dingendikake wong lanang ki sing ditiru genah Mbah Fat kuwi ora glendeng tangga ora kok sampeyan nek wong lanang niku biasane nek ngumpulke yu kuwi mung adu mbako ngono lho wong loro wong telu wong papat adu mbako karo nek ana ngopi ya iki wong lanang juk sing nomor telu nih dongeng gawean wong pancen wong lanang kudu nyambut gawe ngono lho yu ning jujur engko anggere rada suwi kae pancen cok ndongengke rondo asem tenan jangkrik iliu on benar ya Allah aku ora dipikirke yo mesake kok ya Allah sampean ki ngopo to Mbah kok ngasih nangis ki napa to kok ya Allah kok nangis sampeyan kenyataan iki kok cerewetang ora iliu ning temenan kok ana sing ngomong wah nek kaya apik kae rondo kaya apik nek gelem ngopeni ngono lho ganjaran piye to Kang ditinggal mati sing lanang kok dadi ana lho ngendikane Mbah Yai sapa ngono wong lanang kok ngopeni rondo sing ditinggal mati sing lanang apa meneh anake gen yatim apik ganjarane akeh ngono yuk teko siji utuk-utuk teko meneh wong lanang ngomong piye Kang wae jare nek ngopeni rondone kaya apik wong kae sing lanang mati nanti ada malah ngomong apik kepriye wong sing lanang kele mati le ngenes kok kono nek arep modar kowe dopeni ngulak ngenes ngono aduh
Wah rawani. Amen topeni Pak Kiai Mutakin wae lah. Yes. Nek Pak Kiai Mutakin sabar gitu. Jadi orang ngenes, ini tetap moseng. Wah ngawur wae. Astagfirullah. Mana aja nglendeng tangga to yu. Niki nggo toto-toto lho, asal Ramadan barang lho. Ya. Poso mempeng nek glendeng tangga sia-sia. Sia-sia ngono kae lagune. Sungguh sia-sia ngono kae to. Arep poso kae nek glendeng tangga kuwi sia-sia. Ditoto kuwi. Nah soalnya iki gajian tak sawang kok nuwun sewu Mbah Yai. Lambene iki wong wedoke tipis-tipis. Ngilmu titet niku. Wong wedok ki angger lambene tipis cerewete setengah modern. Pemene jedhe alah. Tenan kok wong kula setengah kok ndrembok tekke kok. Ning nek sing nuwun sewu pancen lambene niku rada kandel pancen sae Pak Mutakin. Lambene kandel, pipine menthuk-menthuk, awake gemoy. Lah iki jos. Wis ora cerewet ning dua blege setengah modern. Ora umum. Walah. Ana loro kae siji loro. Ndiablek. Wis paling penting madang. Ponah toto kae. Syukur bilisan ya yu. Ya, yuk digawe maca selawat to, nggih. Oke yo, tak gaweke lagu saka India. Lagune gala-gala. Lagune apa? Gala-gala, ora galu-galu, gala-gala. Aslinya lagu gala-gala kan mengambil dari syair seperti ini. Hangko rohai syarinem. Lu temenan ngeyel. Ora percaya kae. Alah lu kok ngono yo lah ora percaya. Wong kandhane ngeyel. Syarinem nyala litahe ngatiem. Ngono. Ya yem. Ora karu-karuan. Ya wis saiki dijawab yo. Ya yo ya. Jawab Bu.
Syukur bangsa pengucapan ya yu ya. Aja cocok glendeng tangga. Angger wis wong wedok kumpul dadi siji wong 5. Ya kuwi wong 5 niki jenengane niki ora salah. Yutun. Mbak Sri. Nur. Mbak Siti, Tuti. Provokatore Yati ya. Remuk kabeh wis jenengan wis bodol. Ora astagfirullah panjenengan ya astagfirullah. Mulane pun lah sing nomor kalih syukron bil jinan cocok dengan keadaan selapanan. Ngaji ki pancen ngatur jiwa. Ya syukur nang ati ki sing temenanan nggih mboten. Kula niku kemutan lho ngendikane Allah yarham Simbah Kiai Maimun Zubair. Niku bahkan sekarang di YouTube kan kados kok sliramu ora iso ngajegake salat tahajud. Ya ora semang tahajud. Tahajud. Ngajen lambe kena kadur bodol ayu. Seliramu yen ora kuat poso Senin Kemis ya ora semang poso sunah Senin Kemis. Ning teko duwe yo ati sing apik cocok. Nah niki penting. Soalnya niki tak sawang ibu-ibu bapak-bapak barang niki yiswa nggih sekitar 60 70 50 70 nggih. Sing do ngumpul niki nggih. Nek Pak Kiai yesuk pinten wae. Paling nggih Pak Likur nggih. Padha 20 kula 20. Niki lho sing yeswa 50 70 70 temut-temut Mbah Uti barang niki. Ternyata ngeten lho penelitian mengatakan bahwa sosok seseorang kuwi nek umur wis swidak 70 80 justru malah semakin banyak masalah. Eling-eling lho, masih semakin banyak masalah. Mula demot-demot kabeh niku masalah ampun dilebokke teng ati. Dalke, paham mboten? Ngono nek kakean sing disimpen nang ati to Pak D. Dirokno Pak D, mirengi Pak D, nuwun Pak D. Kabeh ki disimpen nang ati, sing marai bededeg, sing marai jengkel, sing marai susah kuwi disimpen nang ati. Cara HP iki nek kakean penyimpanan ngebleng. Temenan yu, nek menungso apa? Stroke ringan. Mula nek ora kepengin stroke ringan, niki deling-eling lho. Perkara-perkara sing ora ono paedahe, ora penting nglarake ati iki tokke kabeh. Cocok? Contone kan kathah, Pak. Conto ngeten nggih. Biyen nalika tesih rada nom urung duwe mantu, saiki do duwe mantu. Ndak ora kuwi masalah apa? Wong kadang saiki akeh kok mantu sing malah nenengan karo maratuwa. Ana apa ora? Oh, no wonge teko kok yakin kok. Milu ngaji hehehe kok. Ini pancen tak sengaja karepan panjenengan. Kuwi nek sampean kuwi duwe mantu, kadang-kadang mantune ora apik karo jenengan. Kuwi ora semang lebokke nang ati, Kang. Ngono lho. Ora malah glendeng mantu. Wah iya, duwe mantu seprono-seprene. Sing siji kae babar blas, urung pernah muni nukokake bahan lintingan. Alah, cerewet. Mbone ora tuku dhewe, Kang. Ora keton ngremimih ngono lho. Beda pancen. Nek sing mantu saka tempuran ngono ya, wah, kae lomo banget ya. Wingenane bareng ngaji malah ninggali pitik sak kandang, mbelek wong sik mblek kabeh omahe. Ah sapa to? Ayo Saipul. Wah. Ora karu-karuan. Kuwi nek ana ngono kuwi teko mboten sak dilebokke teng ati. Nggih, Mbah nggih. Juk meneh kadang duwe anak bareng wis iso usaha, iso urip sukses, kadang ya lali karo wong tuwa ya pirang. Niki iki mboten sak lebokke nang ati. Ora juk malah la iya. Ora ngelingi jele-jele aku.
Gede tak sekolah. Bareng saiki duwe bojo lali karo wong tuane. Kaya ngono dibahas. Soale pancen akeh, Bu. Apa meneh anak lanang tak kandhani. Anak lanang kuwi nalika urung duwe bojo pancen kadang duwe rezeki sithik makne. Nggih mboten? Ya mak, kala-kala nggo gawe tuku uyah, nggo tuku lombok, nggo tuku apa. Ning bareng wis duwe bojo lali karo wong tuane. Kuwi krana apa? Wedi karo bojone. Saiki ki akeh wong lanang modele aceng iki akeh. Kaya aceng. Biasane nek ngono kuwi biasane klambine seragam biasane lho biasane. Kuwi rombongan aceng ngerti seragam. Seragam karo merem-merem darani kok. Ndarani teko kok nang selambi masjid kok seragam kok. Aceng-aceng pirang-pirang. Karo udut-udut heeh. Mulane Kang. Ya kuwi nek ana anak ngono kuwi barang keras mang dipikir. Lah njuk kula ki ora oleh padha saipul. Ngangen-angen apa wis kok anak ora semang tomak. Tomak niku hurufe 3, tok mim ngain. Nek ora ngandel presane, tok kuwi bolong. Mim ya bolong. Ngain bolong tambah melompong. Wong kok tomak karo anak. Tomak wae karo Gusti Allah. Jenengan ling ngopeni anak kuwi ya minangka kewajiban teko sing ikhlas. Nggih mboten? Ning sing tak suwun ya Yu ya, tak suwun ya Mbah. Senajan upama ana mantu karo jenengan ngenengake. Dari bahasa nanti kok jebluk-jebluk kok. Ndelok mbake kok pucet-pucet karo. Duwe anak ora kelingan karo wong tuane. Aja mok sepatani soale mandi. Paham mboten? Tetap didongake yang terbaik. Cocok? Matuk. Mulai iki pengumuman iki cah nom-nom iki sing wis do duwe mantu maratuwa kuwi, Mas. Iki arep poso barang lho. Ora ketang marjan-marjan. Ngono, teko nang nggon maratuwa. Nek duwene sak marjan iki upama sirup iki mung sak botol, loro botol bekas dadekke loro. Tambahi banyu. Gen legi ae nek diparuk. Men rada ana loro kluning ya. Karo gawake potril. Poso nggo gawe traweh. Ayo ngemot potril ah. Tukake mantune. Wah, temenan lho. Wis muga-muga lah iso do nindakake ya Bu ya. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra re ra re ra re ra. Nek arep lanjut ngono lho. Nek arep mudar-mudaro, arep urip-urip. Ya mangkel ki kluthak-kluthak gedhe kepriye ki. Nujane kudune mantep, Mas.
Wong saire Tombo Ati ana 5 gak oleh 3 wis mak breng. Anjuk sing loro ki melu sapa? Nalar iki lho. Lonjak lanjut. Kena 5 golek 3 kok ya yu. Aku to mak breng. Ayo ora karu-karuan. Oke lanjut yuk. Ping papate ikir wengi ingkang suwe aping limane wadangira luwe harap salah sawijine sapa bisa anglang gawe insyaallah dungane den sembatani bareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulki ilahi sallu ala Nabi Muhammad Allahumma sholli alaihi tambane atine yuk temenan lara ning lara ki menungso nek wis lara atine nggih mboten nek mung lara panu ngono angger udan angger panas engko kok dipe gigire wong wis garing kerok nggo bendu diobat apa ke yu kal apa ke kal panak apal do mbiyen to panunen kok ya kal panak mari nek upama ajal wong lara ati mbok dikal panak kaya entek setrek ora mari malah modiar mulane Tombo Ati ki ora main-main maca Quran ora maca tanggane nggih mboten pokoke ati ki teko sing apik karo sapa iki sing apik ngoten mawon lho yu usaha tanggane seneng atine kudu melu seneng sedulure bahagia dhewe teko melu bahagia kancane sukses teko melu seneng ngono lho yu ora njuk sedulure seneng wah tanggane nganggo gelang atine melang-melang sing nganggo gelang nek kondangan yo kukar-kukur heeh ndak Kang Jan iya ya ndak kowe pameran akhirnya ngasih sing siji ngomong alah kayak ketoke masin nom sing siji ngomong nom apa wong aku malah weruh online berarti mas-masang kowe mulane monggo dandani atine maca Quran bengi salat wengi kala-kala njajal nggih mboten temenan ning kan biyen ki lagune kok mung tombone tok ya yu kudune ki Mas gawe lagu lara ati barang dadi men seimbang kadang dhewe ki nalare nggih kurang cetha kok kan secara otomatis ngeten nek ana paramek ki berarti lek ana wong lara mumet kan niku jenenge seimbang ya iyalah nah lara panu mesti ana obate jenenge apa kae akal panah ya saiki ana lagu lara Tombo Ati iki kudune gawe lagu lara ati jajal wae yuk ra re ra re ra re ra re ra re ra ra re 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 ra lara ati iku limo ing wernane nomor siji presota gane gelange gedhi nomor loro tinggal selingkuh bojone nomor telu ra duwe duit sirahe ngeluh langsung nomor papat
tandane ki tegak kudune. Ngapusi kok. Maulane hati-hati ya yo. Ditinggal selingkuh bojone lara tenan antine yo. Nyatane yang saiki bareng anake pirang-pirang. Wis ora semok meneh. Saiki kekedanan karo juragane sayur. Ambok luweh yu. Toko dinggo dongakake wae to. Kuwine iki teko pedhot ngono. Ngawur we. Wis ndak ora rampung-rampung. Sing nomor 3 syukron bil arkan, syukur bangsa pengamalan. Allahumma amin. Nampun, ndak ora rampung. Wah, setengah 3 yo jebolane. Wis sing terakhir hidup kita di masa yang akan datang. Lah mung 3 tahun jenengan. Lah, hidup ki hanya sementara. Masa lalu, masa sekarang, lalu masa yang akan datang. Beristighfarlah untuk masa lalumu, bersyukurlah di masa sekarang, lalu berdoalah untuk masa yang akan datang. Karena masa yang akan datang masih keadaan hangan-hangan. Ngene lho yu. Donga sing apik. Ning wong donga niku nek mboten klintu, nek kepengin kasembatan ada beberapa syarat ngono lho yu. Paham mboten iki Pakde? Siji wong donga kuwi nek saged keadaan suci dari hadas kecil maupun hadas besar. Ora anjo ngawur wae. Allahumma barik lana tet. Bima rozaktana tet. Wa kena ngadaban tet. Ora tatet-tatet karo ndonga. Ngoten. 2. Setelah menunaikan ibadah sholat, baik sholat fardu maupun sholat sunnah. Ngono yu. 3. Wong ndonga ki sing setimiwir istiqbalul kiblat, madhep nang kiblat. Kiblate mriku pating dongane mriku ya Allah. Ngene lho. Paham nggih Bu nggih? Nomor 4 niku yakin tatkala kita memohon kepada Allah, Allah ku yakin arep ngowahi. Ngono lho bahasane. Ora mamang. Ndak iya yo. Nek muni ndak iya wis ora semang donga wae. Ngono ndak iya ya. Mantep ngono lho. Lah nomor 5 khudrul qalbi 'alal maram, konsentrasos. Wong donga ki kudu konsentrasi ngono lho sing mantep, madhep, syukur bagian dalu niku tahajud niku jos tenan nggih mboten. Lah yang juga sebagian daripada syarat ndonga kuwi kudu seimbang, ngeten lho Mas. Seimbang ki artine pripun? Ngono contoh ngeten. Arep jenengan ki bengi tahajud mempeng. Hani nek ndongane ra seimbang ya kesembatane angel. Ndonga bengi ya Allah. Hamba ingin beli helikopter ya Allah. Warga apa Kang ora semang sok kementus. Nek iso tenan tuku helikopter yo arep dun ki nang ndi? Gendengi tangga. Heeh. Yo bahan bakare tuku kepriye? Angel Kang. Nggih mboten? Donga meneh ya Allah. Grup perbanan iki kepengin tumbas sepur ya Allah. Menteng pundi-pundi numpak sepur. Rile liwat ngendi Mas? Ya awang-awang lho. Mau sepur mabur. Niku nek donga niku sing sekira nuwun sewu setara. Nggih ora beda nuwun sewu nggih. Ana Mbah Putri rondo tuwa bengi ndonga tahajud susu kaya Allah. Wow, kula niku selapanan karo kiyane Saepul ya Allah. Kula niku kok ndredeg ya Allah. Kula niku kok cinte ya Allah. Wong tuwa kok cinte lho. Muga-muga kiyane Saepul kersa mayuh kula ya Allah ya. Ya nek tuwa ya tetep ya. Wis ora cocok. Astagfirullah. Wis pokoke do ndonga sing apik. Ngoten nggih Bu nggih. Termasuk ndongake arwahe barang niku. Dhewe kan wong NU. Nggih mboten? Nek wong NU kuwi ya seneng ndongake arwahe. Ngono lho, seneng-seneng zaroh-zaroh nanggon makome. Buyut Mbah Pakne nek sing wis ora ana Pakne karo Makne. Cocok ora kira-kira? Ngono kuwi yo.
Saiki ora ziarah rono-rono do semangat bareng nggon dhewe ora tau ziarahi ya keliru. Mosok ziarah nang nggon bae kok mung pendak arep bodo. Karo poso kae yo tuku kembang 10.000 sawur-sawurke karo disoting sinetron karo selfie nyekar guys. Nyekar guys. Wong kok ora duwe malu. Mbaya rikuh. Zaman maculi tegale wong tuwae gapruk. Ngene mboten. Mbok nuwun sewu lho gajian ning ampun do jengkel lho niki kula nek dikeroyok mesti kalah. Nek ijen-ijen ngono rampung urusane karo aku. Ora ana jam-jamang. Nuwun sewu lho ning aja-aja ngengkel tenan iki. Niki gajian iki lho. Kula delok ket mau tek pekarangan ombo-ombo. Omahe gede-gede. Niku tetep warisan kuwi. Wong ke omahe wae modele nek gajian ngriki ya beda-beda nggih mboten. Cete warna-warna beda-beda, tetep warisan ora semangece sampean Mas. Nggih mboten? Aja ngaku alah aku ndi Tegal tuku dhewe. Ora percaya nek adol malah percaya aku. Adol lho ya. Wong omah niku nek sing mboten warisan, niku modele meh nuwun sewu Mbah Yai, Pak Yai. Niki nuwun sewu. Omah niku nek mboten warisan iki omah iki padha sret, cecetane padha, ret, tur ora patek gede-gede. Kuwi ora warisan ning cicilan. Perumahan soalnya. Kula duwe ning ora tak omong-omongke nang ndi, arep tak nggo gawe wadah babon anyar. Ya men ra konangan kok cerewet. Anak konangan dundul tukang rebana. Asem kok padake tukang ngundul ya Mas. Mulane monggo dhewe wong pancen nderek Allah yarham Simbah Hasyim Asy'ari. Yo wong NU do seneng ziarah makome mbah-mbahne. Nggih Bu nggih. Yo Mas yo gaweke lagu eling para arwah ya. Engko lebar iki njuk wis rampung. Aku mau kepiye iki ngaji kok ora ono sing manggil barang lha ngoten. Aku mau jagong nang kono edan tenan iki yakin modele. Wis matur nuwun Mbah Yai. Amis sewu kula le guyon keladuk kirang geduga. Yo selawatan meneh nggih. Bar niki rampung wis lek bubar. Lila ledong anak lanang nandur jagung cilik lan cilik ngaji bisu gede dadi wong agung. Lila ledong anak lanang nandur jagung cilik ngaji gede ngaji bisu gede dadi wong agung. Cilik ngaji ala cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Sholli wa sallim daiman ala madar. Sholli wa sallim daiman ala madar. Wal ali wal ashabi qad wa'ada. Wal ali wal ashabi qad wa'ada. Saben malam Jumat ali kubur tilik omah ngarep-arep banget wacan Quran sakalimat. Saben malam Jumat ali kubur tilik omah ngarep-arep banget wacan Quran sakalimat. Ngarep-arep wacan Quran sakalimat. Sholli wa sallim daiman ala madar. Sholli wa sallim daiman ala madar. Wal ali
keseimbangan. Semoga kita juga memikirkan dunia dan mikir akhiratnya. Sregep nyambut gawe ya sregep ngibadahe, karena hidup hanya ada 3 zaman yang akan kita lalui, masa lalu, masa sekarang, masa yang akan datang. Yuk nang alam dunia selesai, masuklah alam barzah. Sok nang ahli nang kubur kono do ngaji bareng-bareng yo. Karo solapanan nang kono tenang wae, tenang wae. Urbanane yo melu ora yo. Yo melu lah, melu. Tukang son barang melu Mas melu. Satungake mlebu swarga karo ngeret jengset, panggul pitcher, gendong power, terusan nyunggi salon nyangking tua. Pun ngaten nanggen kula matur Bu. Jujur dalam hati ku tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkinlah kita di sini terus ya udah ngopo. Maka jika ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Jika nomor panjang kita bisa berjumpa kembali. Hati pikiran aku ingin memeluk gunung tapi apa daya karena tangan tidak sampai. Iki ampun kiri sama bubar, ampun sama tindak. Saat derengete pun aturi hastungkara donga kalih Mbah Sinten ngoten nggih. Dalem Mbah. Langsung aduh nek ngoten niku ya. Nggih mboten napa-napa nek jenengan sing dawuh niku mboten napa-napa kula tetep ikhlas-ikhlas mawon. Wong kula niku lare nem ngene. Nggih mboten napa-napa ning yo kula ki maksud hitungane pripun ngoten iki. Napa lemburan apa mung boro kang wis ora cetha mono ya wis ora kepethak. Yo Kang yo. Dawuh Mbah Yai kan ndonga langsung. Nggo istighfar kok. Astagfirullah. Zidni ilman nafi'a amalan solihan. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina wa ala sayyidina Muhammad sayyidina al-awwalin wal akhirin kulli sahabat ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana tujuh qulubana ba'da idh hadaytana rahmah innaka antal wahhab. Allahumma barik lana fi rajab, Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa balighna ramadhana ya Allah. Allahumma sya'ban wa qurban subhi amwalina wa tarzuqna Allahumma tamma ni'matika wa tamarratu wa salli wa sallim ala tamma khalaqta wa rahmatil alamin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina taqina imama. Allahumma inni as'aluka ya Allah wa jannatu syahadika nar wa sallallahu alaihi wa tamma ni'matika wa tamarratu wa salli wa sallim ala tamma khalaqta wa razaqta wa amayat wa surah jemain birahmatika ya rahman rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ghafar wa sallallahu alaihi alhamdulillahi rabbil alamin ala hadani al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Makaten semanten anggen dalem raken kathah lepat nyuwun pangapunten asmaul qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.